Julek dong itu lho kene. Bareng melu ngopi kan njaluk. Ayo mulai dong itu kabeh. Oh wes. Iki karut ayo kene. Ora mlaku jere. Ayo disorong. Disorong aku mesti tak sorong ngalore kok. Wah, kalau udah disorong temenan. Anu paijo. Video iki lho pisan. Ora masalah sendiri kok ana di wilayah kono di pemancar ngono lho. Kuwi gede ngeser lokasi. Oh. Mas Kowi sentolo wis saka embung iki ya. Klecoe los kok wi. Wis nganu. Terak pasar anyar. Udah disorong temenan lalu eh, jangan apa ya kayak mogok nore bensin larang bensinnya larang wah, is jian ora oleh subsidi BBM yo sing jowo nang protes iki kok ayo besok engko aku piye seru wifi to. Engko aku lu medunku sore kok. Iki kok le. Gene konge. Iya.